nyate bangeten sing bangeten aku mau sapa sing gawe aku. Iya, sapa? Kemayumu Kudune. ngene. Aku ki gur ngetokne omonganmu lho, Lah, iya, Mas. mulane kan- Seragamu ki lho wis kaya company. Nek sing adil Gusti Allah adil ya ngono kuwi lho. Ketoke wong rupane kaya ngono ning sugih. Ning nek Iya. aku kok elek ning ya ora sugih. Lha kok aku ngalek adil malah salah. Gusti Allah mau adil, Oh, iya. sing ora adil jagat iki. Iya. Lo hati-hati lah kowe nek tok den mbok wong LC kok. Karo ngeslot Lah iya. princes kae. Ya wis bar. Mak petontong cret. Loro wah. Wong edan. Pecahe 75.000 mak. Cret loro. Wis ngambil no. Ya, Mas wis, Darno, atau Mas Darno, aku kepanggih rayine nang Jayapura ndek iki. Ya, Kulo nyate. kok mirip lho, Mas. Ya anggere ireng gua rono kok. Wong edan.